Loh.
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ing dalu menika kula mandhataken puji syukur wonten ngarsane Gusti Kang Maha Suci. Tansah boten wonten alangan rubeda menapa-menapa, tansah sehat wal afiat. Lah salajengipun ing dalu menika kula taswake saking rombongan Jaranan Campur Sari Mulya Budaya ingkang dipun pimpin dening Bapak Yatni, dipun bantu dening Bapak Wanto, minggahipun dipun secepui dening Bapak Suratemen, dipun bantu dening Bapak Nyono. Lah salajengipun Bapak Kepala Desa Nyawangan sak prangkatipun ingkang kawula hormati, para undangan-undangan ing dalu menika ingkang kawula hormati, panjenenganipun Bu Sitas ingkang kagungan dalem ingkang kula mulyakaken. Dene menapa ing dalu menika kula matur suwun sanget dumateng Bu Sitas sak keluarga saged nyukani papan pinaraan ingkang sekeca kanthi boten wonten rubeda menapa-menapa. Lah menika Jaranan Campur Sari Mulya Budaya pentas wonten dalemipun Bu Sitas sak keluarga menika dalam rangka hajatipun Bu Sitas menika bawahi putunipun ingkang nami Ahmad Rizki Ayali Padin, Pak, jenenge wis ra karu-karuan. Wis marai wis tuwa. Mugi-mugi adek kula Rizki Benjang upami sampun akeh diwasa sageta dados tuntunanipun nusa bangsa, sageta dados laris sakinah mawaddah maromah. Lah Jaranan Campur Sari Mulya Budaya ing dalu menika tasik kalebet pasinaon, Pak. Mbok bilih mangke wonten klenta-klentunipun anggenipun solah bawa joget dereng angresepaken wonten manah panjenengan sami. Kula nyuwun lumuturing sih pangapunten dumateng para pamirsa ing dalu menika. Lah menika Jaranan Campur Sari Mulya Budaya ing dalu menika mboten ijen, Pak. Wonten artisipun menika artisipun kalih ingkang setunggal menika mijil saking Desa Trogo Dukuh Luntung ingkang paringan asma menika Mbak Kopimpah. Lah ingkang setunggal menika mijil saking Desa Sumber Pandan ingkang paringan asma menika Dek Pina. Sampun copen nggih. Lah menika wiraswara sampun siap siaga, para prajawa sampun sumadya. Lah ing dalu menika Jaranan Campur Sari pentas wonten dalemipun Bu Sitas sak keluarga. Mugi-mugi mangke sakpurnane gati nggih sampun ngantos wonten beka rencana menapa-menapa sageta kalis nir ing sambe kala. Lah menika wekdal sampun dungkap dalu, putra-putra saking Mulya Budaya badhe ngayahi pakaryanipun piyambak-piyambak. Lah salajengipun Jaranan Campur Sari ing dinten menika sageta kalis nir ing sambe kala anggenipun menika pentas wonten dalemipun Bu Sitas sak keluarga. Lah menika wekdal sampun boten nekapi, mbok bilih wonten klenta-klentunipun atur kula kalih panjenengan sami, kula nyuwun agunging samudra pangaksami saageng-agengipun dumateng para pamirsa ing sedaya. Lah menika kula cekapi semanten kemawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Bapak Ibu sekalian ing dalu menika sumangga sedaya sami mirengaken kumandange Mares Mulya Budaya. Yo, ayo Mbak, yo. Akhir Mbak yo. Diwiwiti nduk kayu yo. Mulya budaya seni jaranan asli desa Jawakan gandeng ngayomi kabudayaan Kecamatan Senjang gotong royong tumandang membantu pembangunan nuju gayuh masyarakat adilan makmur kanthi undang-undang matang ulul 15 tari kanggo dasar Pancasila yo kanca do tumandang padha bangun nagara sesati jaya mulya mulya budaya. Ayo Duk. Ayo sing romantis. Asik asik asik. Mulya budaya seni jaranan asli desa Jawakan. Yes, mantep bro.